lawa gumanduling pang kebet-kebet pan silawa melu sedih pagene tanana tumut pamadyaning Pandhawa minta nagri ngastina sapalihipun ruru andlasah kaya melu sedih kingkin kadangipun Kakang Yayarjuna wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu Dara Kresna kakangku apa wiwit saka pesanggrahan Bupalawiya Siadi Sakloron wis lair batin nggonira bakal ngadani preng Baratayuda Jaya Binangun iki. Iya, inggih Kanjeng Koko Prabu. Aja tida-tida rasane ngatimu Arjuna. Koko Prabu alit sakit ageng dumuginipun pejah. Anggen kula mestuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku. Ora susah ndadak nganggo mbok tari. Ora-orane yen to Werkudara bakal mingkuh saka jejiban iki. Ya. Yo, muga-muga wae. Yasira Sakloron kang sinengkuyung sagunging para kanoman kabeh wis sayuk sayek saeka kapti. Nggone ngayati karya. Jejiban luhur iki, Dara. Siadi minangka dadi utusaning adil. Utusaning Gusti Mangrurah Satru Murka. Rawe-rawe rantas malang putung. Aja duweni rasa tida-tida jroning atimu, Yayi. Oh, Arjuna. Eneng apa, Yayi? Bareng iki wis nyaketi temeka ing payudan Siadi nglumpruk tanpa daya. Eneng apa Janaka? Matur kelawan pun Kakang. Eneng apa Janaka?
napa to mirah ingsun prihatin waspagung mijil tuhudah tanpa karya Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pepundhen kula monggo Koko Prabu wangsul kewala kula dherekaken wangsul dhumateng negari Wirata Koko Prabu kula mboten menang mboten dados menapa kula mboten ngukup negari Ngastina inggih mboten dados menapa tinimbang menika mangke kula bandha yuda kedah ngurbanaken para pepundhen Koko Prabu ing mangka ketingalipun Kanjeng Hyang Ngetal Kandha Sang Maharsi Warabisma ingkang jumeneng senopati lajengipun wonten senopati pengapit guru kula Sang Begawan Durna dalasan Kanjeng Prabu Mandaraka Koko Prabu monggo wangsul kemawon Koko Prabu pedah menapa kula menang ngukup kamukten negari Ngastina ingkang boten sepinten aosipun nanging kedah ngurbanaken para pepundhen kula mboten wantala raos sing manah kula Koko Prabu oh ngono dadi wis ngokor atimu dadi Hyadi wis moh Bandayuda tegese kowe moh perang. Merga kowe ngadepi kelawan pepundhenmu Eyang Bisma, gurumu Begawan Durna, dalasan wakmu Prabu Salyapati Mandaraka. Rek ngono to? Inggih, Koko Prabu. Dadi gegambarane atimu kowe butuh golek menang bakal ngukup negara Ngastina ngono. Dadi kowe gelem perang kuwi merga kowe duweni milik kamukten Ngastina. Rak ngono to kuwi? Duh, Yayi. Yen jroning atimu gegambaraning pikirmu sing ana jroning atimu kejaba kamuktene negara Ngastina, kowe engko bakal kecilik lho Janaka. Kowe kecilik. Lire. Upama kowe menanga. Ya. Upamane kowe menanga, besok kowe kuwi nemoni negara-negara kothong sing wis ora eneng isine. Sebab isine kraton kuwi wis dienggo ragat perang karo Duryudana. Dadi upamane besok Pandhawa kuwi menang, kuwi kukupamu apa? Bakale kukupamu kuwi ora ana liya kejaba mung wong jompo, wong cacat, randha, bocah lula. Isine mung kuwi. Isine sarwa ngeres. Dadi upama kowe menang, entuk-entukamu kuwi. Nanging Janaka. Ya merga kowe gelem peduli, kowe gelem ngopeni wong cacat, waranda, bocah lula, wong jompo kuwi mau, kowe bakal entuk mustikaning urip sing selawasmu durung tau mbok prangguli. Lah, eneng kene iki Arjuna. Piwulang Bagawat Gita. Piwulang Bagawat Gita kuwi senopati maju ana paprangan. Kuwi pancen kepergok lelakon loro sing padha abote. Ing antarane katresnan apa kewajiban. Pilihan. Yen kowe pilih katresnan, ya kaya lelakonmu iki. Kowe ora wani perang, atimu kendung lokro. Mergo eling mungsuhmu kae pepundhen. Nah iki kowe ngeboti katresnan. Ning yen kowe ngeboti kewajiban. Rawe-rawe rantas malang-malang putung kuwi mau. Kudu mbok tindakake kowe kudu wani natas medhot taline katresnan. Nadyan to kae pepundhen ning anggepen mungsuh bebuyutan. Jroning Bagawat Gita uga ana piwulang meneh. Satriya kuwi mung nindakake rong bab karma yoga lan bakti yoga. Bakti yoga kuwi bekti ning satriya nindakake dharma. Sing ditindakake ya dharmane kasatriyan. Beja cilaka, mukti mati diantepi kanthi ati suci. Nah, sak banjure
Karma yoga yen kowe wis nindakake dharmane kasatriyan kuwi bakale swarga apa neraka. Ora susah mbok pikir. Ibarate wong nandur, ora susah mbok arep-arep woh-wohane kabeh pasrahno menyang adiring Gusti kang akarya jagat. Kuwi Weda Bhagawat Gita sing tak gawa bebarengan peparinganing dewa kelawan Weda Jitapsara Baratayuda. Wis piye, bali apa bacut? Nek bacut, piye karepmu nek bali ya wis. Engko nek nganti Janaka disurak karo bangsaning mungsuh, bangsaning berkasaan, aja takon dosa bakal ilang kawibawane kasatriyanmu. Koko Prabu sesembahan kula. Pajar tetrawangan raos yang manah kula dupi nampi sabda saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, kula sampun saged milahaken ing antawisipun katresnan kaliyan kawajiban. Darak ngono. Ngaturke bekti kuwi ana wancine wong pereng kuwi ya ana wancine. Waspadakno. Nadyan to kae pepunden. Eyangmu Begawan Bisma, gurumu Begawan Durna. Kang Sarta Prabu Salya wis lukar busana kabrahmanan, lukar busananing pendhita, lukar busananing keprabon wis ngrasuk busana senopati. Tegese kowe ora perlu tida-tida kae anggepen satru bebuyutan, anggepen mungsuhmu kanggo nuwuhake rasa kuwanenmu. Mekaten Koko Prabu. Ya. Inggih. Menawi tetula mekaten Koko Prabu nyuwun tambahing berkah pangestu jaya nemadyaning palagan Yayi.
yo, ayo, yo, hey, hey. Tumawur mangawur-awurwu rahan pengaraning ngajurit kang maguru gangsa teka ya putula war panjriting turang gesti ora kata ingkang waja lelayu sepit wah ana senopati dedeke mung sekilan gedene mung sekepe brengos sak kelut sisih sapa kowe luwih dhisik ngaku kowe dudu Kurawa melu ampyak awur-awur. Wah. Jalan rupak lumbeh kedhisikan. Bener kowe sisip aku. Pancen. Aku dudu wong Astina. Nanging aku wong Trigarta. Kawulane Gusti Prabu Citrarata. Patih Kumandang Garba. Sapa kowe? Satriya Swara Bumi Raden Arya Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya. Di Werkudara sing biyen aran Jagal Bilawa di Kandi Wiratnala kena Janaka kon katon mrene ora susah nyumbari sing ora katon ayo sing ning ngarepmu anggepen mungsuh bebuyutan lho gedhe aku dhuwur aku ngrangsaka mangsa tekan cangklakan wis tak eman. Ora bekal menang kowe tanding karo aku tau tate aku bedah kutha Boyong Putri mung banggamu sepira cang. Oh
Wah. Oh. Wat mati kowe. Wat. Lo. Hat. Iya. Paan tuh. Lo. Aduh. Ayah. Wah. Yo. Cegah sikilmu. Biar kowe. Wan, tuyuk. Wah. Dan. Oh. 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 Wah. Oh, pian. Ah. Oh. Oh. Ah. Yo, ah. Aja gondeli wae. Wah. Dadi loro. Oh. Wah. Wah. What? Ah. Woi. Awas. Woi. Woi, Yan. Ah. Wah. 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 Loh. Ya. Wah. Oh. Oh, parat. Menungso murup dadane sapa kowe? Gatotkaca. Sapa kowe? Sanget iku mesti ora ning butane. Wash. Buta cumutan. Sapa? Ketakon karo Ludra Parimuka. Saka negara Trigarta bapakmu kon mrene. Tak kokope getihe. Mbok.
kedadian kendel. Loh. Wah. Wah. Oh ah. Woi. Hot. Hut. Ya. Ah. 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 Hey. Hey. Aduh. Oh. Ah. Ah. Loh. Wah ya. Ayo. Lo. Ya. Aduh, blo sikil kena dhuwur piye iki? Yo. Wah. Mulai. Mulat moro sang Arjuna ismu kamanungsanira sawangnya gendreh memanis oh toblas ora pangling saiki wis ketok aslimu kowe mbiyen ngaku Wrihatnala kowe Janaka ora tedhing aling-aling kowe sapa putra Narendra Trigarta putra swargi Kanjeng Rama Prabu Susarma aku Prabanom Citrawarman Janaka nglebur centang Laropati utang wirang nyaur-wirang utang pati nyaur pati yen to pancen bosen urip ayo tak terki bali menyang kayanganing Bathara Yama mati bang tak wujuti coban tabrak dong bantengan oh
Yo. Loh. Ah. Yo. Yo. Sirna dening aku kowe. Ah. Loh. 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 Edian. Parat. Tuh. Hot. Tuh. Wah, tuh. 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 Ah. Tuh, tuh. Ah. Tuh. Ya. Gajah curiga cepak wargamu. Oh. Go. At. Yo, yo. At ut at. At. Edian. Ah. Eh. Kowe lah dalah. Pengen ngudang siunge Bathara Kala. Apa abamu? Ya. Yo, dengoleno. Ilang nyawamu kowe.
ho ah yo hut it ush lo yo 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 it ush yo Oh, adikku adikku. Wah. Adikku Citra Warmandene si Adi disiki tekaning pati. Ora mati nih, Pak. Belani. Manganjur laku ning angin kunturanggraning arga kurap gurnita kagiri-giri orek bumi prakempa prakula mangambak-ambak wah saiki wis ketok ngeglo kowe Werkudara. Wah, ngerti karo aku kowe sapa. Ngerti yo. Bapakku mbok sirnake Prabu Susarma. Ratu Trigarta aku anake lanang. Prabu Citrarata utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati. Iki dudu perkaramu. Ewedene nek kowe kangen karo gerangamu ayo tak susulke. Menyang neraka jahanam. Wah. Sumbarmu. Maju gigit sing pengapit ilang nyawamu kowe. Oh! Oh! Ah! Loh.
parat. Kedian. Aduh yo. Aduh, aja mau tak sing aku. Aduh yo, wah. Oh. Oh. Yo. Oh. Ah. Oh. Yo. Ah. Oh. Ya. Oh. Aduh. Ah. Yo. Ada yo. Udah yo. Wah. Whoa! Whoa! Wah! Whoa! Wah, arep mudar kakean cangkem. Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang nespa madu sarining tawang susuh angin ngendi nggone oh toblas kemewat kaya wong ngregem jimat putu tungger putuku Arjuna Werkudara yagi aja tidha-tidha rasane atimu pun yang tak kondo sang Maharsi Wara Bisma anggepen yen tak aku ki satru bebuyutan.
Pandire sarta pawonuting ranu tersing karsaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirahing sun Kaki Kresna aja kaget puniyang ingkang prapta Paduka Kanjeng Eyang utara mewah Eyang Wiratsangka. Ya, pancen mengkono nggih. Ya, pancen kono Kaki Kresna. Wonten wigatos sing karsa punapi dene Paduka Kanjeng Eyang Sarimbit kepareng rawuh wonten madyaning Rananggana. Putu Prabu. Ing semu putuku para Pandhawa ngemu rasa rikuh lan perkewuh tok anggone kendung lokro bareng nyumurupi Senopati Ngastina Pandhita Ngetal Kandha Marsi Wara Bisma. Mula dina iki nggih pun Kaki daya-daya ketemu kelawan jeneng sira Kaki Prabu Kresna ingkang minangka usiring Pandhawa. Kendhalining Baratayuda Jaya binangun paripaksa pun Kaki mundur parilah. Kepareng ora kepareng. Begawan Bisma iki bakal tak ayoni kridane. Iya nggih. Lilanana pun Kaki. Lho mangkir piye? Mangkir piye Yang? Mboten kok nama para Pandhawa menika badhe nampik menapa ing dados kepareng Paduka Kanjeng Eyang namung. Perkawisipun menika menapa menawi Paduka Kanjeng Eyang Sarimbit bebela dhumateng para Pandhawa Kaki Kresna. Wong Wirata kuwi keputangan budi kelawan para Pandhawa rikalane. Negara Wirata rinampit kelawan Duryudana kelawan Ratu Trigarta Prabu Susarma. Aja eneng Pandhawa kang namur kawula. Negara Wirata kalakon dadi kukupaning mungsuh. Mula pun yang rumangsa keputangan budi dina iki. Pun Kaki bakal marbuden becik lawan para Pandhawa. Lah ya dina iki pun Kaki bakal netepi marang prastiyaku. Wah, Utara Wiratsangka kakekku. Piye Werkudara? Piye Werkudara? Aku ora rumangsa mutakake. Nalika semana labuh labetku menyang negara Wirata karana dharma. Dharmaning uripku ana Madyapada sing kudu tak tindakake. Iya. Pancen kuwi ora mutangake nanging aku rumangsa keputangan mula ya nggih. Dina iki entuk ora entuk kalungguhan Senopati iki tak jaluk tak petukne Begawan Bisma karo meneh. Yen to Begawan Bisma iki nek tandinge ora aku kelawan Eyang Wiratsangka ora bakal bisa rampung lelakon iki. Piye Werkudara? Ibarate wong duwe gawe sing duwe gawe iki siadi. Pun Kakang iki mung ngamong tamu. Saiki karepmu kepiye? Wah, Utara Wiratsangka kakekku. Yo, piye Werkudara? Yo. Aku ora bakal kabutan nanging yen ana kapitunan aja duwe panutuh kelawan para Pandhawa. Wis aja semeleng rasane ngatimu. Tak petukne kridane Begawan Bisma iki. Kaya yasini pijojo bang mawingo-wingo netra kocak ngundarandir.
Wedanane rombranang pindha kembang warawari bang. Tawas pada iki kaya kadang kumuda Yayi Utara. Ya, Kakang Bisma pancen bener, aku Utara. Arep apa si ade methokake kelawan pun Kakang? Kakang Bisma kuwi pendhita wicaksana nanging mamak paningalmu. Kok kowe gelem-gelemen, kok bro-bromen baumu. Kowe mbotohi kelawan wong angkara murka, kowe ngrewangi kelawan para Kurawa. Mestine kowe iki pendhita ngerti ala becik bener luput. Lelakon iki ayo tinting ana. Golek ana ndi sing bener. Utara, sing kepiye? Iki wis dudu wancine wong petan-petan. Ibarate sego wis dadi bubur. Iki wancine ana madyaning palagan wis aja mitung ala becik bener luput nista madya utama wis ora ana gunane. Yen pancen jroning atimu kowe majana palagan ya wis apa anane iki ayo ditindakake bareng-bareng. Yen pancen wis mbok ajange wis mbok antepi nggo mbiyantu wong angkara murka. Sakarepmu dadi leganing atiku. Iki marganing patimu. Ayo cobanen. Wah. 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 Durna karnaning bawana
Lumajaring ratri cinandak risang trasta jumena. Linenggak janggani rombenjang Bratayuda pejah kapisanan. Perempuan Begawan Durna, kula wonten dawuh sinuwun. Weh lah. Nek kaya ngene iki jenenge ora junduk kelawan rantaman sekawit. Pengendikane Sang Adi Penemban Begawan Bisma nek perang ora kena keroyokan. Utara Wirasangka rak Putra Wirata putraning ratu rak wis ngerti pernatan. Nerak pacak nerajang perbatang. Wah. Basan welas tanpa alih yen aku iki nyawang. Kridane Sang Adi Penemban Begawan Bisma dasare wis keladuk yuswa. Penemban Begawan Durna, kula mboten dawuh. Prayogane kepriye? Kula namung nyemanggakaken pareng paduka ingkang sinuwun. Aku karo Penemban Begawan Durna minangka dadi senopati pengapit kanan kiring. Dirampungi Putra Wirata iki. Mekaten. Iya. Nggih, sumangga. Kula dherekaken. Yo, siji dang. Ayo, rampungi pisan. Mati dening aku. Oh. Kang Mas Utara kenging menapa? Paduka kenging Warastra. Lho, sapa sing nglepasake jemparing iki? Wah. Wah.
tah senopati kekalih putra Wirata Raden Utara Wirasangka. Kenging pusakane Ranata ing Mandaraka Prabu Salyapati miwah Sang Begawan Druna gugur pengawak kusuma bangsa ngagung kekalih. Risang moyekti sawusing semedi mungguing patrabaan tangwani ngaliwiji ring sasangka ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lah. Tak pikir-pikir kok ya wis mung padha wae. Nadyan to mungsuhku sakloron Utara Wirasangka temekaning pati, nanging dudu saka karepku. Mongko rikala ngarep aku wis paring dawuh. Ora kena ewang-ewangan. Nadyan Putra Wirata wis ndisiki anggone perang keroyokan nanging aku iso nampa aku trima. Nanging mangune sing tak paringi dawuh rikala semana padha ninggawa warya ta ya. Yo. Kabeh mung tak pasrahke marang adiling Gusti kang ngakarya jagat. Yo. Nadyan ibarate wong gegawa Begawan Bisma kok ora saya enteng saya abot. Ayo para Pandhawa aja tida-tida rasane atimu belakno Begawan Bisma. Dayeng gelung mandel ngaken cakranira kumiterane ngasta wah Kresna kakangku. Piye Werkudara? Apa ra jeneng kakehan dosa para Pandhawa? Kakehan dosa piye? Kakek Utara lan Wirasangka gugur ana matian yang palagan. Mongko mbelani kelawan para Pandhawa. Dara,
Siadi rak ora mrentah. Sing rumangsa keputangan budi rak ingkang Eyang Utara lan Wirasangka ya wis. Nyatane perang kuwi petunge ya mung loro nek ora menang kalah nek ora urip ya mati. Wis ta Werkudara, aja banget-banget nggonmu menggalihake perkara iki. Ya karepmu piye? Wis, mengko manut karo pun Kakang. Pun Kakang bakal ngeningake cipta sawetara karo nuwun marang purbaning Gusti Yayi.